kangen kutan apa pomo mong sliramu kang dadi telenging ati mayange nggih sae apik tenan nggih Pak Lurah sae Pak Lurah niki nek pengin dijolke wayang Solo ijolan kalih kotak kula sing terembang mboten sampun. Oh sing platarane Dadi koleksiku ki ya men komplit ya ana yojone ana solone ngoten niku. nggih tukar tambah nggih Nggih bener. jenengan sing tombok Mboten napa-napa. Apik niki wayange sae niki. sae niki Pak Sae. iso kenceng-kenceng lurus ngoten ya Nggih. Lanjut Mbak Yosi. wes lawas anggonku nunggu Engko tibake lagune Denok engko. Ha iya. Ngudang putrine. Ha iya. oke ngelingono nalika dina Mas Adi Capala saking Cabak Pogo Pungupati nggih nyimak. Oh nggih. Mbah Nur Pak Kasir king Jambe Kali Tidu nyimak Sigi Channel. Mbah nuwun. Lanjut. sliramu nate ngendika tresno lahir terusing Coba dikancani Mbak Lila. Heeh.